Kita sebut tahun-tahun politik niku kathah tiyang sing boten nglampahi dawuhe Kanjeng. Napa niku? Niku nek basa internet niku napa niku istilahnya? Kaum nyinyir. Nyinyir niku nek basa kitab niku ngaji kitab teng Subulus Salam niku cara kitab niku nyinyir niku kaumun dumbleyun. Kaumun apa? Dumbleyun. Cara weding niku lambe turah. Ngonekno kono, ngonekno kene ora ana enteke babar. Kabeh-kabeh kok dionekno. Lah awake dhewe niku nglampahi dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad napa? Fal yakul khairon au. Nek boten saged ngomong sing apik, sinten kemawon tiyang niku ingkang iman kalian Gusti Pangeran lan iman kalian hari akhir, nek boten saged ngomong sing apik, fal yakul khairon au. Au liasmut. Berdiri 10 menit. Fal yakul khairon au liasmut. Nek boten saged ngomong sing apik nggih dados tiyang sing yasmut niku napa? Al mingkemu. Kula disuwun kalih paman kula niki Habib Husin niki sepupune abah kula. Keranten dawuh Habib Husin nggih kula jumeneng pun. Dados tiyang sing napa niku mau sing saged meneng mawon. Sing meneng niku sing slamet. Panjenengan tumut maulid, hadir selawat mahallul qiyam. Jujur-jujuran, sing melu nangis ki kadang ditakoki ra mudeng artine. Nggih. Nggih. Kranten ngrasakno enak lho niku berarti sampun dipilih kalian Gusti Allah. Napa dongane Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi yang tadi dibaca sama beliau Habib Mahdi, napa niku dongane Allahumma innalana atma'an fi rahmatikal khassati fala. Ya Allah, dengan rahmat khususmu ampun ampun jangan sampai kau haramkan kami dari rahmat khususmu. Niku Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi lan napa melih awake dhewe.